Sayyidina ya Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Khalil Allah. Assalamualaikum ya Wali Allah. Assalamualaikum ya Jami'il Malaikatillah. Sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa Malaikatu Mukarrabin wa Jami'il Malaikati Ulwiyati wasufliyati mawakalina kwayhim arsil alihimus salatu wassalam. Assalamualaikum ya man fatahadihil karyah gabung sedati keti wa usulihim wa furuihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umurid dunya wad-din wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu allati kana qalbuhu saliman wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi kana khuluquhu kariman. Allahumma anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak wa fi laduni latuni qala wa fi qaddani wa qaddani aidan qad yafi. Sadaqallahu al-azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin,
Dumadang para alim, para kiai, para ulama ingkang sangat kula hormati. Bapak Camat, Kapolsek dan Ramil yang telah berkenan hadir, ugi ingkang sangat kula hormati. Beliau Bapak Kepala Desa Sedati Gedhi, Dusun Gabung, telah sedaya perangkat sesepuh ini sepuh sedaya ingkang sangat kula hormati. Mboten kesupen dumateng sedaya kanca-kanca panitia di bawah komando Mbah Ghafur. Matur sembah nuwun Mbah, untuk yang kedua kali saya merapat wonten tlatah Sedati Gedhi 4 tahun yang lalu. Malam hari ini alhamdulillah dalam zakat silaturahim para bapak, para ibu, kanca-kanca warungan, bola imbongan, bola cangkruan, golong bambung, gembel, kupiahan, kak kupiahan, celonoan, sarungan, sedaya kawulane Gusti ingkang sami hadir, sedaya ingkang sangat kula hormati. Alhamdulillah kula monggo timah nderek wonten ngaji kemawon. Pada malam hari ini saya langsung pada acara inti di mana kula dalu niki supados paring tausiah mauidzah hasanah berkenaan dengan peringatan kelahiran baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten sangat dulur, dulur wedok, ketok kabeh ya nduk ya. Ketinggal napa mboten? Ketinggal napa mboten? Ketinggal nggih. Mengke nek pengen cedhek aku tak moro runai. Ngeten nggih, para bapak, para ibu di sebelah kiri panggung saya mohon maaf. Saya harus mengikuti di mana arah panggung berada. Ning sampean mboten usah kuwatir sing ngaji gendeng kanggo biayaan gak karuan. Intinya saya tidak ingin terpaku dalam satu arah. Saya pun akan mencoba menyambangi panjenengan sedoyo. Supaya kabeh iso ngrasani iso nyawang genah raine gendeng ngoten nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Halo, Nduk. Halo, Ibu. Bu. Indonesia nggih. Indonesia. Indonesia. Ngaple imeneng kabeh. Halo Pak, Indonesia nggih. Indonesia. Oke, bismillah. Mohon maaf peringatan Maulid Nabi selalu diadakan oleh warga Nahdiyin. Yang notabene Nahdlatul Ulama kalau urusan cinta NKRI sudah tidak bisa diragukan lagi. Makanya saya mohon kesadaran saudara-saudaraku sedoyo ingkang sami hadir. Saya akan mencoba panjenengan membuktikan kecintaanmu kepada NKRI. Kula nyuwun sedoyo ngadeg ayo nyanyi lagu Indonesia. Sedoyo ngadeg nyanyikan lagu Indonesia. Sampeyan cinta Indonesia napa mboten? Cinta Indonesia atau tidak? Kalau Anda cinta Indonesia, saya mohon maaf semua berdiri. Ayo dok ngadeg kecuali sing sepuh, jimpe, linu, keju, boyoan, gak usah ngadeg gak apa-apa. Moga Bapak kiri panggung semua. Teman-teman Banser merapat di depan panggung. Dijadikan 2 baris depan belakang di bawah aja. Durung. Lah wong sik nyanyi Indonesia Raya kok. Cek cek lo. Oi, durung, Nduk. Pun-pun Maulid Nabi iki memang identik, sudah biarkan. Ndak apa-apa, wis mesisan ben tak ne pisan. Lagi nyanyi. Ya wis entek no. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Ya wis ora kenten. Gak apa-apa nduk entek no. Kerupuk oleh, saringan oleh, kelut oleh. Apa neh kuwi? Wis celengan yo oleh. Sulak yo enek. Irus cotil. Enek kabeh pokoknya. Erok-erok kae urung kene. Sandal, sandal. Sandal wis entek ke sore mau. Ya Allah. Pun wis sampean kukut yae. Tanda kemeriahan dengan dilahirkannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis ngene iki. Memang luar biasa. Surabaya, Gresik,
Mojokerto, Sidoarjo memang memiliki tradisi yang unik pada saat peringatan Maulid Nabi. Wes singgari ben grupo e gawe aku. Kok arep dintek nek kabeh. Wes ngadeg fokus. Saya minta tolong teman-teman Banser, kita setelah Anda merapatkan barisan, Anda kembali ke menghadap ke penonton. Oke? Siapkan dulu. Langsung kembali menghadap penonton. Do, wes leren, hei. Halo, wes kerupuk arek loro kok ya sik bingung eta. Delokan ta, ngewesakne kerupuke montang manting kuwi lho. Ya wis pedhoten sak kawat-kawate pisan kene. Ya Allah. Oke, bismillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Wis menyanyikan lagu Indonesia Raya nggih. Si barang. Tanah airku, tanah tumpa darahku. Mik Banser. Di sanalah aku berdiri. Teman-teman Banser, mohon jadi maaf. Yang tengah pegang mik. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah air. Doyo. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Untuk lagu yang kedua, kita tunjukkan kecintaan kita kepada Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama telah memiliki lagu kebanggaan, yaitu Subhanul Watan. Teman-teman dari Camus Kalimasoto, nanti kita iringi rekan-rekan dari Banser untuk menyanyikan Iyalal Watan, Subhanul Watan. Intro dulu ya Mas ya. Banser tangan mengebang. Sedoyo mengebang. Sedoyo. Iyalal Watan, Iyalal Watan, Iyalal Watan. Bukul Watan, Minal Iman. Malah takut, Minal Iman. Inhatu. Kulumayati
Tetap kita berdiri. Lagu yang terakhir adalah Mars Banser. Oke, rekan-rekan Banser, tunjukkan semangat. Kita banon-banon Nahdlatul Ulama. Bismillah. Ngikuti iramani jambus kalimat satu. Ayo, bro. Ayah izinkan ibu, izinkan kami dari berjuang di bawah ibaran bendera NU. Majulah ayo maju serba seru. Satu, kita kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan, demi agama ku rela berkorban. Maju ayo maju ayo terus maju. Pancasila, salam ala Nabi Muhammad. Tepuk tangan semuanya. Oke, kembali ke tempat tugas masing-masing. Luar biasa. Saya aku tangisis. Bismillah. Duh, iki kok saya umek karepe dhewe umek apa iki? Umek. Saya kok bingung karepe dhewe ndelok anu ngono ta? Kowe mau oleh apa, kowe oleh apa, kowe oleh apa ngono ta? Nggih, sampeyan ora endong. Wis alhamdulillah. Pun ayo dulur-dulur kabeh semua. Mohon maaf. Dalu niki untuk yang kedua kali saya hadir wonten sedati gede nduk nggih. Sedati gede wis kangen karo gendeng to, Nduk? Eh, halo. Sedati gede apa wis kangen karo gendeng? Wis kangen karo gendeng. Oke, bismillah. Monggo sareng-sareng kita mulai ngajine dalu niki nggih. Ngaji niate ngaji napa pengen ngomong dhewe-dhewe? Sampeyan rene niate nyapa? Ngapunten, jenengan mriki niate napa? Niate ngaji nggih. Awake dhewe rene niate ngaji hormat Rasul, hormat Kanjeng. Sampeyan teko rene lungguh rene hakikate ngrawi undangane Rasulullah. Sampeyan teko rene ngaji rene hakikate nembe mengrawi undangane Kanjeng. Panitia adalah hanya bagian saja, panitia sarana. Karena apa? Kalau tidak ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya yakin tidak akan ada penyelenggaraan tentang maulid Nabi. Ngeten nduk nggih. Ngapunten sangat. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Sampeyan teko rene jam pira mau, dulur? Sampeyan teko rene jam pira? Jam 7. Jam 8. Setengah 9. Halo, Bapak, Bro kabeh. Aku teko kene jam 3 luwih seprapat, Nduk. Loh, halo. Loh, aku teko kene jam 3 luwih seprapat ngewangi panitia noto kembang karo Pak Gofur.
Ora masalah wong gendeng kok, nggih napa mboten? Nek pengajian iku biasane sing dinteni sapa? Nek pengajian iku biasane sing dinteni sapa, Bro? Sing dinteni berhubung aku duduk kiai, akhir aku genten sing ngenteni sampean. Nggih napa mboten? Lho, wong sing apik iku wong sing ngenteni apa sing dinteni? Wong sing luwih apik iku wong sing ngenteni apa sing dinteni? Berarti sampean karo aku apik endi? Lho, berarti aku karo sampean apik endi? Wis, sepurane lho ya sing jawab sampean dhewe lho ya. Acara jam 09.00, aku jam 03.30, jam 03.15 wis teko. Akhirnya gak suwe kirik-kirik ku nyusul. Alhamdulillah. Kirik asal bul kafe kabeh, muga-muga swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin dulur, ngapunten sangat. Peringatan Maulid Nabi yang ada di wilayah Sedadi Gede ini adalah event tahunan. Tidak hanya Masjid wonten Nurul Iman, tapi peringatan Maulid Nabi selalu diselenggarakan dari tingkat RT, desa, kecamatan, kabupaten, provinsi, gubernuran sampai ke istana negara. Semua ketika kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kabeh bingung padha menghormati. Memang inilah kebanggaan orang Islam ketika seseorang yang menjadi kecintaan Allah, kekasih Allah Subhanahu wa taala dilahirkan di muka bumi, pada akhirnya wong Islam sak donya padha mengeti peringatan Maulid Maulid Nabi. Nduk. Nduk. Sedati sampean tresno Kanjeng Nabi napa mboten? Sampean cinta Kanjeng Nabi? Pak, dulur, sampean tresno Kanjeng Nabi napa mboten? Buktine sampean cinta dumateng Rasulullah napa? Halo. Halo. Gaplai to meneng kabeh to? Nduk. Aku terpenjara di dalam kerangkeng besi. Sehingga aku tidak bisa menyedeki kamu, sayang. Sudahlah. Memang kenyataannya seperti ini. Muga-muga kabeh ketok raiku. Enak bapak-bapak pasak jurusan kene ketok tenang kok kono tak parani, ngono nggih. Nduk, sampean cinta Rasulullah tak gak? Anda cinta Rasulullah? Sampean tahu pacaran tak gak? Ngomong gak tahu ngono tak jotos sik kabeh kon kok. Halo, sampean tahu pacaran tak gak? Sampean ketika mencintai seseorang, mohon maaf, saya harus mengupas ini sedikit. Ketika Anda mencintai seseorang, satu, orang yang kau cintai akan selalu ada di dalam. Kurang kompak, orang yang kau cintai akan selalu ada di dalam. Betul atau tidak? Yang kedua, ketika engkau mencintai seseorang, orang yang kau cintai pasti sering kau sebut-sebut namanya. Leres nomor badan. Ketika engkau mencintai seseorang, orang itu akan selalu kau ingat setiap. Setiap. Hei, halo, setiap. Nggih, napa mboten? Kembali pertanyaan saya alihkan. Sampean cinta Rasulullah? Sampean cinta Rasulullah? Cinta. Apakah Rasulullah sudah ada di dalam hatimu? Apakah Rasulullah selalu ada di dalam hatimu? Ngapusi. Enek sesawat lewat kok ya sik durung adaptasi. Halo? Sampean cinta Rasulullah? Sudahkah Rasulullah kesebut setiap saat sebagaimana kau menyebut orang kekasihmu? Halo? Sudahkah Rasulullah selalu kau sebut nama beliau setiap saat? Sudahkah Rasulullah selalu kau ingat setiap saat? Sudahkah Rasulullah selalu ada di dalam hatimu? Satu jawaban yang masih meragukan. Gini pemerintah, betul atau tidak? Ini bukti ayat telur. Seberapapun Anda mencintai orang yang kucintai, wong sing mbok sayangi durung mesti iso nyelamet nek kowe teko swargane Allah. Gini pemerintah. Halo. Halo. Halo bro. Sampean cinta anakmu? Sampean cinta anakmu? Apa anak sing mbok cintai suatu saat akan bisa menuntun kowe nang swarga? Durung
Wah, diamput domblong kabeh iki. Eh, halo. Dek, sampean cinta anakmu ta gak? Apa anak sing mbok tresnani, anak sing mbok lairne, anak sing mbok openi, anak sing mbok gedekne, njur suatu saat iso nuntun neng dalanmu swarga? Durung. Jawabannya durung. Nggih, napa mboten? Nggih, napa mboten? Sampean mencintai bojomu? Hei, Anda mencintai suamimu? Nalika kowe seneng karo bojomu, nduk, bojomu durung iso nyuwargane awakmu. Nggih, napa mboten? Ketika Anda mencintai duniamu, duniamu belum tentu mampu menyelamatkan kamu. Halo. Halo. Apakah saya salah mencintai seorang anak? Tidak. Apakah saya salah mencintai seorang suami? Jawabannya tidak. Apakah saya salah ketika saya mencintai dunia? Jawabannya tidak. Tapi yang perlu kau pahami dan kau sadari, bahwa cintamu kepada anakmu, cintamu kepada keluargamu, cintamu dok bojomu, cintamu dok donyamu, durung mesti semua yang kau cintai selama itu urusan dunia, belum tentu besok iso nyuarga ne awa ede. Halo. Hai. Oke. Ayo kita kembalikan. Awa ede wende kanjeng. Kita punya Rasul. Rasul. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sampen cinta Rasulullah. Sampen percaya nek Rasulullah iso nyafaati sampean. Sampean percaya nek Kanjeng Nabi iso nulungi awake dhewe? Hei. Kenapa sih pada diam semua ditanyain? Jangan gaplei dong. Halo. Halo. Apa sampean yakin Rasulullah besok iso nyafaati? Yakin? Rasulullah iso nulung sampean yakin? Nggih. Jawabannya ya. Tapi kenapa Anda mengatakan cinta Rasulullah, tetapi Rasulullah belum setiap saat ada di dalam hatimu? Kanjeng Nabi iso nyelamet de urip munduk dunyo, Kanjeng Nabi iso nyelamet de kowe ndo alam akhir. Halo? Hei, nduk. Kowe uripmu pengen selamat napa mboten? Urip sing digoleki apa? Hidup yang kau cari apa sayang? Selam. Wah, gak boleh, gak nyaut kabeh. Ya apa sih, aku bingung aku. Ngene, aku tak. Nduk mburi aku. Gak, aku rodok gak patah rukun karo ibu-ibu saiki. Aku tak karo bapak-bapak. Hey, bro, halo bro. Oke. Okay. Eh, kowe ra sanggol ae aku. Wong gak ditekoni meneng ae kowe. Halo. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Cinta anak boleh, cinta suami boleh, cinta keluarga boleh, cinta dunia Anda disilahkan. Allah tidak melarang. Betapapun engkau cinta anak, istri, bojo, donyo, yang kau cintai durung mesti iso nyelamet ne dewe, ono urusan donyo lan akhir. Nggih, napa mboten? Betul atau tidak? Kalau rungok no kuping munduk, bapak-bapak kompak kilo. Rasa guyu kowe, Ton. Coba tos ini bisa nunggu. Hai. Ya, ya. I love you. You love me? No. Rasa dulu aku kue. Wis no kok jawabannya ya pak ya. Berarti nek no kamu tidak boleh mendelok saya. Aku tak sama bapak-bapak, masa podo blantong ini bedu gak apa-apa wis. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Rasulullah tidak bisa ketinggalkan di dalam hidupmu. Rasulullah tidak bisa ketinggalkan di dalam kehidupan kita. Dunia Rasulullah mampu memberi pertolongan. Apalagi akhirat. Jika Anda orang Islam berharap syafaat, berarti konsekuensinya satu, tumbuhkan kecintaanmu kepada Rasulullah lewat apa? Salat. Sapa sing sregep maca selawat dijamin selamat donya, selamat akhir. Selamat donyamu, selamat akhiratmu oleh syafa. Akhiratmu oleh pitulung.
Hai. Hai. Kamu menggolai saya ya? Iya, bapak-bapak mohon maaf. Ternyata yang no kepada saya lagi nyariin saya no, Pak. Ya, saya tak biar mereka bisa mendelok saya. Ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Iki lo telur, monggo sareng-sareng. Rasulullah jangan hanya kau jadikan bahan kebanggaan. Oh condo, Rasulullah nek dawe sambutan dua, sambutan tadi sangat mengena semua. Oke, coba kita nanti mencoba dari kedua sambutan menginspirasi saya untuk mengembangkan band luih ombo. Oke, bapak, halo kiri panggung, siap ge? Ngapunten nggih, ngapunten sangat. Sekali lagi kula nyuwun pangapunten. Karena di sini ada tiga arah, berarti ada tiga yang harus saya delok bareng-bareng. Nek kula tendur panggung terus terang mawon kula izin. Nek kula selalu di atas panggung saya merasa malu. Izin kalih sinten, Gus? Izin kalih panjenengan sedaya. Mergo sampean ke juraganku, sampean bosku, sampean bendoroku, aku ke babumu, aku jongosmu, aku borohmu, jongos babu nek neng dogore juragan, pantes nopo mboten? Pantes taka? Pantes nopo mboten? Mergo nek ora nek sampean kabeh, aku ora nek sing bayari. Paham anak-anak? Paham? Berarti juragannya siapa? Juragannya siapa? Bosku siapa? Babumu aku tak? Jongosmu aku tak? Ini berbicara akhlak. Ngono ae wis. Sayyidul kaum khadimuhum. Rasulullah adalah pemimpin. Hakikat pemimpin adalah pelayan umat. Pelayan rakyat. Ketibale umat. Ketibale rakyat. Karena Rasulullah ketika menjadi seorang pemimpin, Rasulullah selalu berpikir tentang ummati, ummati, dan ummati. Kehidupan Rasulullah sangat dekat dengan orang-orang kecil. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nduk, mulakno aku ki pelayanmu, aku babumu, aku jongosmu. Ngono lho ya. Halo nduk. Nduk, sedati gede gabung. Sedati si setono dadamu lan atimu yondo gedekno dodomu lan atimu insya Allah kue bakal selamat dunia akhirat. Sedati si setono dadamu lan atimu gedekno jembarno insya Allah bakal roh dudunge urip kabeh. Amin Allahumma, amin Allahumma. Dilanjut yondo. Yen kowe cinta Kanjeng Nabi sing sregep maca sal. Nek solawat iku zikir, nek zikir durung mesti nek sal. Oke. Okay. Nek solawat pasti zik. Nek zikir durung mesti nek sal. Istighfar bukan solawat. Tasbih bukan solawat. Gini pemadan. Duh. Salawat nggih. Nek pengen selamat dunia, selamat akhirat, sepada oke-oke no siro kabeh. Gunmu mojo sholat. Wong Gusti Allah wae. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Wong malaikat wae. Apa menah wae dhewe Gusti Allah tutuk, malaikat tutuk, mok makhluk kawula. Ya ayo to padha sing isin karo Gusti Allah, duwe isin karo Gusti Allah, sing padha duwe isin karo malaikat. Allah sing gawe jagal sak isen-isene wae selawat, malaikat ya selawat. Awak mungkin makhluk umate kok kebacut nek gak gelem maca salat. Eh. Halo. Kamu jangan mengguyu. Halo. Halo, los ge. Oke, aku munggah mau jam piro, Nduk? Penyawang jam bega. Aku munggah mau jam 9. Eh? Munggah jam 9 luwe. Jam 9 luwe 10 menit. Diling-iling ngajine sampai los kinggo.
sak limpoe sak dobole gendeng iki engko. Aku rung dobol kon mulih tak jotos sik kabeh iki engko. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Oke, dilanjut nggih. Anakmu durung iso nyelametne kowe nduk. Donyamu durung iso mesti nyelametne. Nek kowe gak roh carane, pangkat derajat belum tentu bisa menyelamatkan. Nek sampean gak roh carane, sing iso nyelametne uripmu Rasulullah, yang bisa menyelamatkan akhiratmu Rasulullah. Makanya Rasulullah menyelamatkan hambanya di akhirat. Rasulullah mulyakne umatnya nang donya. Hanya satu catatan, sapa wong sing sregep selawat mulanya. Hai. Halo. Sing sregep-sregep gane maca ngene nduk ya. Bismillah. Pak, dilanjut. Dilanjut, gak puwe nak jane nang dhuwur kaku rasane. Nek nang ngisor bingung sing kono roh kene ra roh. Sing kene roh kono gak roh. Nggih, Pak, nggih. Nek nang dhuwur terus aku ra ndek duga, ra ndek supan sepurane nggih, Nduk, nggih. Kabeh iku amarga. Kabeh iku amarga. Halo. Diajeng sedati. Nduk. Yen kowe ngrungokne suaraku serak apa gak ta, Nduk? Berarti wayahe mimik sayang ya. Aku izinkan aku mimik dulu ya. Ya oke. Kamu jangan mendelok. Halo, Bro, ngombe sik, Bro. Wayahe ngombe. Alhamdulillah. Wah, gawane jamu. Sejamu. Bismillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih, pun siap sedaya nggih. Siap sedaya nggih, Bro. Halo belakang. Pun siap kabeh. Bengi kaya awake dhewe sinau karo Rasulullah. Dunia, sekali lagi dunia. Wahai dunia, wahai Indonesia. Saat ini apa yang terjadi? Nduk, dunia sudah terjadi krisis moral. Dunia sudah mengalami degradasi moral. Indonesia pun demikian. Indonesia mengalami degradasi moral. Indonesia mengalami degradasi apa? Lian moral iku apa? Akhlak. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Donya sambat. Indonesia sambat. Sambate apa, Gus? Mergo sing manggon do alam donya manusia-manusia yang jauh dari akhlak baginda Rasul. Rasul. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Perang terus terjadi Syria, Timur Tengah, Irak. Nggih napa mboten? Negara Timur Tengah bergejolak perang. Pertumpahan darah terjadi. Desingan senjata tiap hari mewarnai kehidupan mereka. Saling menghujat, saling mengkafirkan, saling membunuh, saling memaido, saling mengelokkan, saling menggunem, saling mengenyek, saling menyocot. Halo? Ini seolah-olah sudah mewarnai dunia dan Indo. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Apa yang menyebabkan hancurnya dunia? Apa yang menjadikan hancurnya Indonesia? Jawabannya satu, ketika seluruh orang yang memiliki agama, terutama wong Islam, wis kabeh podo orang duwe
gak duwe akhlak. Nggih napa mboten? Ini sumber kehancurane donya, sumber kebobrokane donya, sumber kebobrokane Indo. Momentum maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan hanya dijadikan seremonial, jangan dijadikan formalitas belaka. Ayo dijukuk hikmah, ayo dijukuk manfaat. Ora mulutan kabeh berbondong-bondong nekani ulama, kiai, semua fatwa pitutur dirungokne. Ning nyatane dari maulid Nabi, hikmah belum bisa sampean ambil. Berbicara Rasulullah lebih menitik beratkan pada berbicara soal akhlak. Gini pembetan. Duk, seliramu ngerungaknya apa gak tau, duk? Merungakkan gini. Bro, rungaknya ya bro ya. Bismillah, muka-muka jauh dan. Wis acarane bar, Gusti lagi duk nora popo. Mergawang sedati ya pengen diudani. Eh? Duk, kowe pengen diudani apa gak? Maksudku udan wilo ndok. Pengen diudani. Semoga-moga baru kayak maulid. Sakjane kabar langit iki mau sore mau. Udan iki sakjane sore mau. Neng akhirnya Gusti Allah malaikat tak jak petung. Ya sendungo. Aku ndak pengen panitia yang sudah berusaha sedemikian. Goro-goro udan kok sing ngaji renek ngesak nih panitia tuh Gusti. Jenengan undur sik to ya Allah. Tak rayu malaikat, tak rayu Gusti Allah. Akhirnya karudungane dulur-dulur kabeh. Alhamdulillah diparingi terang. Dini nek wis mari bar udan ya monggo. Ngene ya nduk ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sakniki pengetan maulid Nabi neng dindi ono. Ngalor ngidol kowe nekani maulid Nabi. Maulid Nabi. Ustad Kiai Bunyai menyampaikan hikmah maulid Nabi. Neng nyatane menungso bendino konsino akhlak Rasulullah. Setiap tahun Anda diingatkan ulama. Setiap tahun kita diingatkan Kiai. Supaya terus dandani akhlak, memperbarui akhlak, membenahi akhlak. Biar apa? Indonesia damai, sedati damai, Jawa Timur damai. Tapi faktanya, boleh teko pengajian. Wes, wes, wes. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Betul atau enggak? Ketika pengajian Isra Mi'raj Rajab digelar, ulama kiai memberikan fatwa ceramah soal oleh-oleh Rasulullah Isra Mi'raj salat. Tahun baru Islam ulama kiai didatangkan supaya manusia kembali membuka satu lembaran baru. Maulid Nabi diselenggarakan, menungso kon sinau akhlak, belajar akhlak kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Karena sumber kehancuran dunia, sumber kehancuran negarane dhewe, iku kabeh sumbere teko menungso wis ora duwe akh. Manusia sudah tidak punya mo. Manusia sudah kehilangan ha. Aduh. Kamu benar-benar gapleki. Halo, tak rewangi ngaji pakai power tinggi, kamu hanya mendomblong. Duh, kue apa bingung nyawang raiku tondok. Kue terkesima karo gendeng ngono ta. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Innama bu'istu li utamima ma karimal akhlak. Ingsun tenutus dening Gusti kang akarya jagat. Saya diutus di muka bumi. Allah tidak mengutus saya di muka bumi kecuali saya untuk mendandani akhlake menung, menyempurnakan akhlake menung. Ini adalah misi perjuangan Rasulullah ketika diutus Allah di muka bumi. Rasulullah dandani akhlak. Rasulullah memberikan uswah contoh supaya apa? Manusia fastabiqul khairat,
manusia berlomba-lomba. Hei donya nek pengen anrem tentrem, kata Rasulullah, contohnya akhlaku. Hei Indonesia, nek kon pengen ayam, contohnya akhlaku. Hei Jawa Timur, nek kamu pengen ayam, contohnya akhlaku. Hei Sidoarjo, hei Sedati, nek Sedati Sidoarjo pengen ayam tentrem, contohnya akhlaku, kata Rasulullah. Akhlaku kau bawa di dalam kau bekerja. Akhlaku tolong bawa di dalam kau berhablu minannas. Akhlaku tolong kau bawa ketika kamu bertetangga. Akhlaku kau bawa ketika kamu berhubungan dengan orang tua. Akhlaku gowonan kanggo kowe berumah tangga, berhubungan dengan sesama manusia. Bahkan kata Rasulullah, aku diutus dening Allah nyampurnane akhlak. Intine akhlakku jadikan pondasi awal, pedoman awal untuk menciptakan lahirnya rahmatan lil. Hai. Uy. Maukah kamu merungokkan saya? Maukah kamu merungokkan saya? Halo? Halo? Maukah kamu merungokkan saya? Terus? Ayo ndok, akhlake Kanjeng Nabi digowo sajroning awake dhewe urip tetanggan. Akhlake Rasulullah ayo kita bawa di dalam lingkungan kita bekerja. Akhlak Rasulullah ayo kita bawa ketika kita saling menghormati perbedaan. Akhlak Rasulullah ayo kita terapkan, ayo kita bawa ketika kita berhablu minannas. Nggih napa mboten? Oi. Sekarang manusia sudah kehilangan akhlak. Sampai berkomunikasi dengan tetangga, ketika kau melalaikan akhlak, kamu akan menjadi orang yang dibenci. Oi. Halo. Bisa diterima? Sakit ditombok? Duh. Duh. Kang, bro. Sakit ditambin apa mboten? Akhlak Rasulullah ayo digawe sajroning kita hidup bertetang. Hablu minan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sekarang sudah tidak ada lagi. Ketika Anda berhablu minannas, ana kalane awake dhewe wis gak duwe akhlak. Awake dhewe wis kehilangan akhlak. Berbicara akhlak, akhlak, akhlak yang dimiliki oleh Rasulullah. Duh. Diajeng gabung. Kowe apa sih gelem ngrungokne aku to, Nduk? Sik gelem ngrungokne ya, Nduk ya. Muga-muga oleh barokah Maulid kabeh. Muga-muga oleh barokah Maulid kabeh. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Gus, ngapunten Gus. Jelas Qur'ane dawuh, Gusti Allah dawuh. Nek Kanjeng Nabi diutus adalah untuk menyempurnakan akhlak manungsa. Yang disempurnakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlaknya siapa? Kalau kita berbicara soal zaman, zaman kebodohan terjadi bukan di negeri tercinta Indonesia. Zaman kebodohan terjadi bukan di tanah Jawa, tapi zaman kebodohan yang terkenal dengan zaman jahiliyah ada di bumi Mak Jazirah A. Iki sing duwe jahi, semula memang Rasulullah diturunkan di Mekah untuk menata akhlak yang terkenal dengan zaman kebodohan, zaman jahiliyah. Berkat sentuhan Rasulullah, berkat sentuhan akhlak Rasulullah, jahiliyah mampu disempurnakan. Jahiliyah, pola pikir jahiliyah bisa hilang. Islam tumbuh, Islam berkembang, Islam menjamur. Karena apa? Karena akhlake Kanjeng. Akhlake Kanjeng. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Iki lho dulur, saudaraku semua, ayo. Kembali kita belajar, kembali kita mencontoh tentang apa yang ada di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika jahiliyah yang didandani oleh Rasulullah beres, bukan berarti selain Arab tidak punya jahiliyah, menungso gak ndek kelakuan jahiliyah. Makanya mohon maaf,
Jahiliyah ini sebenarnya zaman yang ada di wilayah Jazirah Arab Mekah. Gini pemirsa. Artinya zaman jahiliyah, zaman penuh kebodohan. Zaman sing wonge tidak punya toleransi. Zaman yang manusia kejam. Zaman di mana pada situ orang-orangnya bengis kabeh. Iku ana nang negara kono. Tapi bukan berarti di akhir zaman menungso gak ana kelakuane sing kaya jahi. Bahkan melipihi jahi. Iki lho, Nduk. Halo. Lalu menjadi tugas siapakah? Ketika wong Islam sudah kehilangan akhlak. Ketika wong Islam wis kehilangan akhlak, tugase sapa ndandani? Hei. Hei. Tugase sapa? Tugase sapa? Tugase sapa, Nduk? Rasulullah punya kepanjangan di dalam perjuangannya. Siapa? Al-ulama warisatul am. Ulama penerus estafet perjuangan Rasulullah. Ketika akhlak umat Islam di akhir zaman semakin hancur. Ketika akhlak umat Islam di akhir zaman terus mengalami penurunan. Harapan saya bermunculanlah ulama-ulama Semar-Semar Bodronoyo. Ulama-ulama sejati, kiai-kiai yang terus mau terjun gunung, turun ke masyarakat, menyiarkan dakwah, menyiarkan agama. Khususnya adalah pembenahan soal mental spiritual. Akhlake menung, menung. Uy. Halo. Wayai, wayai. Duh. Waya sholawat ya. Sholawatan gih. Sholawat burun umum betin. Gih bismillah. Ayo telur sholawat bareng-bareng. Gini Duh. Kowe nek ngerasani tonggo banter. Kowe nek omong-omongan karo wong banter. Gini umum betin. Tapi kadang nek dijak sholawatan podo enggan. Nek dijak sholawatan malah anteng-antengan. Mosok to contone apa tandane wong cinta Kanjeng Nabi ki ngono kuwi? Halo. Bersemangatlah kalian ketika bersolat. Burun setuju? Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo kan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala. Inna Allah. Inna Allah. Maulaya salli wa sallim.
ya Allah. Ala hamdika ayo dulu. Sarang-sarang, ya Rob, ya Rob, bibir Mustafa, ya Allah, ya Allah, makasih tenang, sedaya dulur sokulo, morko panjenengan goro-goro kulo lali.
kali kalian panjenengan. Syafaatmu yang kami harapkan ya Rasul, hanya syafaatmu yang ku nantikan ya Rasul. Betapa kami banyak dosa kepadamu ya Rasul. Kecintaanku kepada engkau kalah dengan cintaku kepada anak istriku. Ya Rob, ya Rob, bibirmu sampai ya Allah. Ya Allah, ya Rasul, lana mamaku, ya wasian kerami, dukus tipangi. Sakoro kula nyuwun pangapura Maula, bismillah Maula ya salih ya Allah, dosa kami bagaikan buih di lautan. Dosa kula ler kado untuk segoro Gusti. Pantaskah nopo je pantas dia kados kawula ngarep-ngarep syafaat panjenengan. Nopo ge pantas swarga kangge lungguh kula jika hidup kami senantiasa berkelimpangan dengan dosa. Habib Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Ya Allah. Halo. Oi. Ayam. Ayam. Nek pengen ayam sholawat. Oke. Okay. Ayam. Nek pengen ayam singgah kehne sholawat. Oke. Okay. Dunia bakal dicukupi, akhirat bakal oleh sa. Kembali lagi pada konteks awal dulur, ngapunten sangat. Di dalam kita bertetangga, akhlak Kanjeng Nabi, wis gak mbok gowo. Di dalam kita berinteraksi sesama manusia, akhlak Rasulullah sudah tidak pernah kau bawa. Di dalam sampean urep bertetangga, berkomunikasi dengan siapapun, berhablu minannas dengan siapapun, akhlake Kanjeng Nabi sebok gletakne, mulakno kahanan saya suwe saya ruwet,
kahanan saya suwe saya rusak. Percaya napa mboten? Percaya napa mboten? Gus, ngapunten sangat Gus, ngapunten Gus. Berbicara soal akhlak, apa sih sebenarnya kunci ini? Halo? Oi. Nek wis ngomong perkara akhlak. Oi. Hai. Kembali aku menginjengmu. Iya. Siapa ngomong kayak ketek mau? Gak boleh isi apa ini. Sana emang-emang kayak ketek amangnya. Yang panjang wis ketek kok sampe ngibi. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ketika manusia sudah kehilangan hati, yo ati iki sumbere akhlak, ati iki manggone akhlak, ati iki omae akhlak. Mula nonek wong donya wis kehilangan hati, wong Islam kehilangan hati, yang tampak hanya kekerasan, yang tampak hanya Islam-Islam teroris, Islam-Islam anarkis, Islam-Islam yang menakutkan, Islam sing perang, Islam sing gontok-gontokan, Islam sing golek benere dhewe, mergo kabeh wong Islam wis padha ora duwe. Kak duwe, kak duwe, ati, banter. Gini apa mboten? Mas, ojo raiku tok sing mbok syuting mas, kalau mas. Ya, kalau ya, oke. Okay. Oke, halo. Wong gaplek iki panjenengan awakmu iki. Lah ya apa ngaku rene raiku ditutne rene. Aku rono tutne rono. Sesuk tak sumpeti sandal iki ngono. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Wahai orang Islam di dunia dan Indonesia. Di mana hatimu saat ini? Di mana akhlak Rasulullah sudah adakah di dalam hati kalian masing-masing? Wis enak apa durung? Sudah ada atau belum? Kalau toh pun ada, jumlahnya belum seimbang, jumlahnya berbanding dengan semua yang ada di dunia ini. Aduh, saya menyaduk. Halo. Eh, diamput pak, gue aja mendengar pak, tak jatuh sih ini sampein gue. Masya Allah pak. Halo bro, ngapunten gue. Menungso nek wis gak duwe ati iso tak ngon apik karo tangga. Menungso nek wis gak duwe ati iso tak apik hubungan karo sesama manusia. Manusia kehilangan hati wisan. Saat ini donya menangis, Indonesia menangis. Kenapa? Kenapa? Karena manusia sudah banyak yang kehilangan hati. Ketika manusia kehilangan hati, mereka yang ada hanyalah kekejaman, saling membunuh, saling menghujat, saling menggunjing, saling mengkafirkan, saling memfitnah. Ini tanda dan bukti jika manusia sudah kehilangan hati. Bagaimana Indonesia akan damai? Bagaimana Indonesia akan tentram? Nek wong Islam sing urip ning Indonesia yang notabene 60% Islam, ning kelakuane sing gaplek kabeh. Gini apa mboten? Terserah kowe ngarani gendeng ngamuk ngaji monggo kerso. Los masalah nggih. Nek melek bintang melek, nek merem bintang bablas. Bablas turu, Mbah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya ngene iki lho dulur, nek aku iki nang dhuwur panggung terus, nek aku teko ora mbok sauri. Gini apa mboten? Neng boso tak cedek kabeh gelem nyaut. Nggih napa mboten? Lah sing kono durung tak sambangi blas. Ya Allah. Kula niku ngaji nggih olahraga. Kang, halo. Halo, Bro. Sepurane, Bro ya. Tetap kompak nggih. Oke, bismillah. Sumbere akhlak, gudange akhlak neng atine dhewe. Nggih napa mboten? Wong Islam nek atine rembok, angel kongkon rukun.
Dawe mau lho. Dawe Pak Sinten. Sing sambutan mau lho. Halo. Sing sambutan mau. Betul atau enggak? Betul atau enggak? Duh. Hei. Akhlak iki kuncine rahmatan lil. Rasulullah mampu menjadi rahmatan lil alamin. Merko tahapane Kanjeng Nabi atine wis apik, akhlake apik, dadi nek donya pengen rahmatan lil alamin, Indonesia pengen rahmatan lil alamin, Sidoarjo sedati pengen rahmatan lil alamin, kuncine akhlakmu totonan dhisik, atimu totonan dhisik. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Halo. Halo, hei, sudah terciptakah Islam rahmatan lil alamin di Indonesia? Halo, kenapa lu gak mau jawab pertanyaan gua? Sudah rahmatan lil alamin kah Islam dunia? Sudah rahmatan lil alamin kah Islam Indonesia? Sudah rahmatan lil alamin kah Jawa Timur? Halo? Mbon apa dereng? Dereng toh? Halo? Halo? Masih sering kita merungokkan. Oh. Teroris terus menata sayap. Yang setiap saat menjadi ancaman agama dan negara Indonesia. Betul? Baru-baru ini terus terjadi penyerangan di markas kepolisian neng tiga kuton tiga dingin ane. Medan. Nek Islam Indonesia kirahmatan lil alamin. Semua tatanan komponen anak bangsa rukun. Halo. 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 Nek wis Islam Indonesia rahmatan lil alamin, tidak ada saling lagi menghujat, tidak ada saling mengkafirkan, tidak ada saling mengelokkan. Halo. Halo. Duh. Rahmatan lil alamin masih di dalam angan-angan kita semua. Mergo napa? Tidak mungkin akan tercipta rahmatan lil alamin ketika manusia durung iso nata akhlake dhewe-dhewe, manungsa durung iso nata atine dhewe. Ya ora, Nduk? Kang, bener napa mboten? Bener napa mboten? Mohon maaf. Saya berbicara dengan dulur-dulur saya. Ibu-ibu saya, mohon maaf tanpa mengurangi rasa hormat. Kita adalah orang Indo. Awake dhewe wong Indo. Sekaligus kita sebagai penduduk wong Jo. Wong Jo. Betul atau tidak, Pak? Bener nggih? Ayo Mbah, yang usianya 60, 70, 80, 50 ke atas. Ayo kita flashback ke belakang. Islam di era tahun 50, tahun 60, tahun 70, tahun era 80. Islam Indonesia ki ayem. Islam Indonesia tentrem. Islam Indonesia ayem tentrem guyub ru. Percaya napa mboten, Pak? Nggih, napa mboten? Kayak tekan uang lawas-lawas. Islam di era tahun 60, 70, 80. Islam ki aman. Orang nek sing ngebom. Orang nek sing mateni. Orang nek teroris. Orang nek anarkis. Nggih, napa mboten? Islam zaman biyen dikumpulne karo wong Kristen. Ho-o. Hindu, iya. Buddha, monggo. Katolik, oke. Rahmatan lil
artinya mampu mengayomi, mampu berinteraksi dengan siapapun, mampu menghormati siapapun, sekalipun berbeda. Mas, mas, iki kira-kira wae dhewe ngaji ning kene gak suwe. Itu, wis awake dhewe iki engko ndang mulih mergo wangi wis ngantuk kabeh, Mas. Heh? Kamu sudah mengantuk atau belum? Terus kamu kenapa ketika gua nanya lu pada diam? Kamu mendomblong kah? Hei. Oh, ya wis, Mas, aku roh kok. Mergo rene dhek kan pengen oleh-oleh kuwi mau. Dadi perkara ngaji gak patek digatekne, ya toh? Ngono kok omongnya umat Kanjeng Nabi kuwi lho. Sayang Rasulullah ngene iki lho. Halo. Halo. Hai. Semangat nggih. Semangat nggih. Ngono lho. Siapa kita? Siapa kita? NKRI. Pancasila. Siapa saya? Gendang. Lah gue kejebak masalahnya. Ben melek ngono maksudku. Halo. Ngeten bu nge? Ngeten nge? Pak, betul enggak pak? Islam di zaman biyen kumbah nge? Arep du disandeng ne karo sopai so guyon. Mendem bareng, gaple bareng, dadu bareng, otok bareng. Biasa. Saiki ora. Gaple i. Uy. Halo. Nge, napa beten? Inilah wajah Islam di era 50, 60, 70. Loh kenapa di era tahun 2000 semakin banyak Islam bermunculan? Nek Islam iki siji, alirane sing akeh, golongane sing akeh. Perbedaan silahkan. Sampai teko ning Indonesia arep gawa aliran iki oleh. Sampai neng Indonesia arep gawe golongan iki oleh, neng raimu ngrungokno iki Indonesia. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lha kok arep gawe negara khilafah? Nggih napa mboten? Apa kowe khilaf ngono apa piye jane? Nggih napa mboten? Ini Indo berbeda-beda tetapi tetap itu terjadi zaman biyen. Saiki berbeda ternyata bermusuhan, beda saling mengelokkan, beda saling mengkafirkan, beda saling mencari kebenaran sendiri. Iki lo wong saiki koplak goblok kabeh. Emosi coy. Indonesia kok arep didai-dai raine. Nggih napa mboten? Betul atau tidak? Berbeda itu rahmat, perbedaan itu indah. Berbeda tidak harus saling menghujat. Berbeda tidak harus saling mengkafirkan. Berbeda tidak harus saling mengebom. Allahu Akbar, sahid ora sahid mbahmu, sanget. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ini Endo. Ini Endo. Indonesia punya adat budaya ketimuran yang notabene adalah adat budaya yang adiluhung. Apa meneh adate wong Jawa? Hai. Hai. Nggih napa mboten? Indonesia punya adat budaya ketimuran yang masih mau menghormati perbedaan, toleransi antar umat beragama. Betul apa enggak? Sekarang ndinya iki jajal. Beda kafir duduk golonganku kowe. Bidengah. Bidengah. Raine kok swarga-swarga dhewe ae. Hei. Halo. Nggih napa mboten? Halo, kenapa kamu mendomblong? Wayae, wayae. Wis ngone, wis, wis, ayo, wis, ndak. Ayo, ayo, tiring kesih, mulai, mulai, mulai.
Aku benci sama kamu. Karena kamu tidak murungokkan aku. Halo. Tapi aku tidak setega itu sayang. Raimu menengok, aku lagi ngejak omong-omongan gue loh. Ben rodok kerasan mbahmu. Halo pak. Siap? Oke. Monggo. Mbak. Tiga isaman jaluk apa? Solawat, dangdut. Campur sari. Lagu rock. Lagu celono. Oh, rampak using. Ayo awet dewe mlaku-mlaku neng Banyuwangi disik ya. Awet dewe mlaku-mlaku neng Banyuwangi disik. Dimulai teko sisi etan ya. Jadule srengenge teko jagat etan. Srengenge iki lambang kehidupan. Nek etan kuwi urusan donya, nek ngulon kuwi urusane akhir. Nah, mulakno mbahmu mbiyen wong Jawa nek ndonga madhepe ngetan. Kuwi urusane donya, aku teko mbahku. Lha nek madhep ngulon, Mbah, madhep ngulon kae kiblat kae urusane akhirat kae ndenguk nggih aku yang ngono. Wis ayo dimulai mlaku-mlaku teko Banyuwangi sik ya. Wong urip arep golek apa? Lah ngono ta? Arep golek apa? Golek bojo raimu kuwi ora golek bojo iki. Ayo bismillah, bismillah. Ayo.
Sallu ala Nabi Muhammad. Dilanjut. Dilanjut. Awake dhewe wong Jawa. Wong Jawa. Wong Jawa kudu Jawa. Wong Jawa kudu Jawa. Suwarga kanggo wong Jawa apa gak Jawa? Suwarga kanggo wong Jawa apa gak Jawa? Suwarga kanggo wong sing Jawa, Jawa marang Gusti Allah, Jawa marang perintah, Jawa marang larangan, Jawa marang sunnah-sunnah Rasulullah. Nek dadi wong Jawa orang Jawa, obiso aja ngarep-ngarep suwar, aja ngarep-ngarep suwar, suwarga. Halo, halo, bu, wong Jawa wis duwe budi. Eh, diamput domblong kabeh iki. Woi. Wong Jawa wis duwe budi. Ngene, Mas ya. Aku teko ngarep sampai dobel ya ora dijawab kok. Wis ngene. Dadi awake dhewe sing komak ya ngger ya. Heeh, kalau rungokno. Dadi awake dhewe wong wong Jawa kudu Jawa. Wong Jawa kuwi duwe budi. Wong Jawa duwe tata. Duwe angga. Duwe sopan. Duwe andap. Duwe tepo. Dadi kirik-kirik kok kabeh. Sampeyan nyawang aku to? Halo? Lah wong aku ngaji karo kirik-kirik kok. Lah aku ngaji ngadep sampean ya ora enek sing jawab kok ya. Sungguh terlalu kamu itu. Halo. Oi. Wong Jawa sing wis duwe budi pekerti, wong Jawa sing duwe tata krama, sopan santun, andap asor, tepo slira, iki lho dulur sing jenenge akhlak. Wis genah ora? Genah napa mboten? Nek wong Islam sak donya kaya wong Jawa sing Jawa lagek donya iki ayem, donya iki tentrem. Mergo apa? Wong Islam sak donya duwe budi pekerti, wong Islam duwe tata krama, wong Islam duwe sopan santun, wong Islam duwe andap asor, wong Islam duwe tepo slira. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Iki lho ayo dulur. Budaya Jawa yang sedemikian luhur, ojo sampai hilang, ojo sampai lentur. Ketika wong Jawa mlebu agama Islam, sampurno akhlake, ape akhlake, lir kadya Kanjeng Nabi, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, wa dzakarallaha katsira. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Hai. Duk. Oi. Aku sudah tidak tahan ingin menyedak kamu. Karena kamu benar-benar gak plei. Loh. Kemana yang lain? Oh, belen nguyuh. Halo nduk, sampean percaya napa mboten? Nek wong Islam sak donya kuwi duwe budi, duwe tata, duwe anggah, duwe sopan, duwe andap, duwe tepo, bakale donya iki bakale ayem, bakale ten, bakale iso guyub ru. Nggih napa mboten? Inilah akhlak Rasulullah, mulakno Kanjeng Nabi dadi tulodo, dadi conto. Lah wong Islam kabeh konyonto. Konyonto apa? Konyonto akhlake Kanjeng Nabi. Intine contonen budi pekertine Kanjeng Nabi, contonen tata kramane Kanjeng Nabi, contonen tepo slirane Kanjeng Nabi, contonen sopan santone Rasulullah, contonen adab asore Rasul. Wong sing dadi conto iki wong elek apa wong apik to, Tun? Tun.
Maktun teko beka. Maafkan aku maktun. Sumpah aku tidak tahu kalau kamu maktun. Ternyata kamu lungguh di ngarep dewi. Aduh ya Allah. Maafkan saya sayang ya. Iya ndak apa-apa. Aduh. Aku menyeluk maktun ternyata ngarep dewi. Wonge. Gaplei. Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Pak, keterangan kula saged ditampi napa mboten? Jenengan percaya napa mboten? Omong kosong nek wong Islam pengen rukun, pengen damai, pengen rahmatan lil alamin, ning wong Islam gak duwe budi, gak duwe tata, gak duwe sopan, gak duwe andap, gak duwe tepo. Lah nek wong Jawa wis gudange ora saduru inek perkara akhlak. Betul apa ndak? Makanya Jawa suatu saat akan menjadi mercusuarnya dunia. He wong Islam sak donya nek pengen donyamu ayem tentrem sinawon nang wong Jawa. Betul? Betul? Nek wong Jawa gelem mlebu Islam, orang Jawa tetap Jawa membawa enam niki wau, nek wis mlebu Islam lagi Islam sampurno, Islam yang rahmatan lil. Sallu ala Nabi Muhammad. Saged ditampi napa mboten? Lah kuncine kabeh iki nang jero ati dulur, nggih napa mboten? Mulanya. Mulanya, Pak. Halo? Makanya wong urip ayo belajar nata atine, dandani atine. Salat ora iso nggo nata atine ya iman-iman to lur, dulur. Zikirmu durung iso nata atimu ya iman-iman to kangkang. Salat, zikir, Quran nek durung iso nata atimu, bagusne atimu iman. Iman. Halo. Sip. Sampean sik dadi juara bertahan, Bro. Semoga-moga engko iso sampe dua bal tenan ya, Bro ya. Sak remuke ya, Bro ya. Kondang patang tahun pisan kok. Wis wong wedok-wedok nar mulih aja ngene ya. Hai. Halo. Diajeng sedati. Sliramu gak nesu karo aku to, Nduk? Heeh, wis apa ngene? Sing ning jero masjid kae kok wabeh merapat rene. Cukup-cukup rini, ojo wedi gendeng wis jinak kok, Nduk. Ho ambian nyuwathek anakku pian iki. Ayo sing pianten masjid ke ben aku fokus gak rono. Mergo nek aku nyawang rene engko dikira ngiwakne rono. Aku nyawang rene dikira ngiwakne sing kono. Ning nek ku wabeh mlumpuk ngene jane ya gayeng nggih, Mbah nggih. Halo. Halo. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Rasulullah diutus untuk seluruh manusia. Kanjeng Nabi kira bedakne kowe wong kafir, kowe wong apa ae, terserah selama kamu manusia, itulah tugas saya. Basyiro wa nadhiro, membawa kabar gembira. Kanjeng Nabi dengan sentuhan rahmatan lil alamin, dengan sentuhan akhlak mampu menjadikan rahmatan lil alamin. Oi. Halo. Oi. Halo. Terus. Ya meh dobel nduk. Bro, jam piro, Bro? Jam 10. Jam 10. Yo jammu ya jam 10. Ya wis jammu aja leh mbok unggahne ya. Setelan jam 10 terus ngene ya. Wong padune kuwi arep gawe dobel aku kok angel ya. Halo. Sik jam 10 tenan to kono. Sik sore nek nduk, engkene ya jam 10 ya. Alhamdulillah, los nek nduk. Jam 10 sean Gus. Semoga-moga barokah. Moga-moga barokah. Ayo saya merindukan, saya memimpikan Islam Indonesia kembali ya seperti Islam zaman dahulu. Islam yang masih memegang teguh tentang kearifan lokal. Islam yang masih berpegang teguh pada budi pekerti, tata krama, akhlak. Ya inilah muaranya Islam. Tujuan Islam sakjane ngene iki, Nduk.
Makanya setiap maulid nabi ulama ke ustad didatangkan. Nuturi menungso konyonto. Nuturi menungso konyonto akhlaki Rasulullah. Tapi kenapa mari mulai pengajian kok lali. Akhlaki wong Islam semakin tahun ora tambah apik. Neng kok tambah gak plei kabeh. Oi. Halo. Oi. Saya aku tak nyambangi dulurku singgi wa panggung. Beh. Aku muter iki mau paring wis pirang kilo kira-kira ya. Ha tanggo mlaku lurus ngono paling wis akeh kilo paling iki ya. Ya gak apa-apa aku ning kene olahraga kok. Halo, Bro. Sip. Sak dobole ya, Bro ya. Masuk Pak Eko. Los. Gaspar rimblong ngono ya. Oke, bismillah. Ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Aja apa nek ngarani mulutan jangan hanya dijadikan formalitas. Maulid Nabi aja didadekne seremonial. Kabeh kuwi ada hikmahnya. Semua itu duwe karep dhewe-dhewe. Mulak nawai dhewe lur, ayo sing dadi katentremane jagat nek wis menungso iso duweni akhlak. Akhlak kuwi meliputi budi pekerti, tata krama, anggah ungguh, sopan santun sak pitunggalane tetap kita pegang teguh. Kita sebagai warga negara Indonesia terkenal dengan kearifan lokal, orang-orang yang memiliki budaya adat ketimuran yang notabene adalah yang sangat mulia. Kita jangan terpengaruh, Islam memang tumbuh berkembang di Indonesia, aliran semakin banyak, aliran terus mengalir. Islam satu alirane sing akeh, beda monggo, beda silahkan dengan catatan kamu masih dan tetap mau menghormati perbedaan. Indonesia negara yang paling kaya, Indonesia negara sing paling sugih ke Indonesia. Indonesia sugih apa? Sugih agama. Negara Indonesia sugih ora? Sugih agama. Agama nenek piro? Halo Nduk. Indonesia agama nenek piro? Ayo, enek Islam enek ora? Kristen, Hindu, Buddha, Katolik, penganut penghayat kepercayaan. Ono sugih, ngene apa mboten? Indonesia duwe emas ora? Duwe tembaga, duwe aluminium, duwe batu bara, duwe lenga klentik, duwe lenga gas, duwe. Nggih, napa mboten? Kaya Indonesia ini, kaya budaya, kaya suku, kaya golongan. Orang enek negara paling sugih kejaba Indonesia. Lho dengan berbagai macam-macam ras suku golongan, zaman biyen kuwi iso rukun. Kenapa? Mergo biyen karo saiki iki bedane adoh. Nek wong biyen cilikane dhewe nduk, ngomong karo wong tuwek gak basa dislentik, Kang. Nggih napa mboten? Ngarep mlaku ning ngarepe wong tuwek gak ndungkrung dikeplaki pakmu kowe nggih napa mboten? Ini sebagai tanda pelajaran akhlak sudah ditanamkan masyarakat Jawa semenjak anak dini. Halo? Semenjak anak kecil nggih napa mboten? Hei, halo. Bu, sampean kelingan apa gak? Kok ngomong karo wong tuwek gak basa diseneni, didukani nggih napa mboten? Mlaku ning ngarepe wong tuwek nyak-nyakan diseneni. Apa? Ya kuwi lho hebate wong Jawa. Mlaku ndungkrung, ngomong basa. Lah jajan, nek wong Islam iki iso nyonto ngene iki lho ya Allah. Betapa indahnya Islam. Halo? Halo? Betul? Betul? Halo? Saya merindukan Islam Indonesia. Ayo kita kembali ke Islam tempo dulu. Islam yang mau menghormati perbedaan. Islam yang sanggup berinteraksi dengan siapapun. Islam sing iso urip guyub rukun berdampingan bersandingan dengan siapapun. Tanpa kita pernah membedakan agama, ras, suku, golongan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Halo? Sallu ala Nabi Muhammad. Iku kesa jambi ora iki. Jambi ora iki. Lu sudah jam 11. Heeh, wis 2 jam ya tibake. Heeh.
meh dobel layak. Halo, halo. Sik terus iki. Sik los iki. Ya wis, oke. Okay. Dulur, nek jenengan sik gelem ngrungokne dalang ora bakal kentekan lakon, Duk. Nggih napa mboten? Dalang ora bakal kentekan lakon. Aku mau nuruti request-e panitia. Jamu sekali mosok, Duk. Yen kowe mau teko kene niate ngekei panglipur marang dulur-dulur sedati yang kerja. Iki request teko salah sawijining panitia ojo lali Gus. Kan ngono to. Iki jaman-jaman wis tuwa. Nggih napa mboten? Polahe menungso lir kadya gabah den diinteri nggir, menungso sing eling karo sing lali wis oke sing lali. Menungso sing manembah karo menungso sing durung manembah, sik oke sing durung manem. Ya iki lho nggir. Ya iki sing darani jamane jaman edan. Menungso yen ra udan ora keduman nggir, edan donya apik, edan bondo apik, ning edan marang Gusti kang akhire jagat sing iso nyelapne donya akhirat awake dhewe. Ya iki sing darani ari kala goro-goro. Dulur, iki sing darani jaman goro-goro. Lahire goro-goro mlumeh bumi mengkur ping langit maneka warna. Anak wani karo wong tuwa goro-goro. Awakmu greng loro goro-goro. Ga iso guyub rukun karo tangga goro-goro. Mobil apik goro-goro. Ga salat goro-goro. Banjir bandang goro. Panas goro-goro. Puting beliung puntel metur goro-goro. Iki lho dulu. Jaman-jaman akhir, boleh menung solir kado gabah di interigen. Tuntunan dadi tontonan, masjid besona dianggit, langgar digawe cikar. Nek bes koyong ini kahananing jaman, menung so sing cedek karo sing adoh, oke sing adoh. Menung so sing eleng karo sing lali, oke sing podo lali. Iki lho ger, bendune Gusti kang akhir yo jagat wis tumiba. Morgone Gusti kang akhirnya jagat wis tumiba. Mlumeh bumi mengkureping langit. Mulakno dulur sedang. Lumantar pengetan maulid nabi bagi iki aku gugah atimu kabeh. Dadi wong Islam-Islam sing sampurno. Dadi wong Islam-Islam sing iso. Duduhne akhlakmu marang dalane Gusti kang akhirnya jagat. Piture kiai wis ora padha gelem ngrungokno. Piture ulama wis ora gelem ngrungokne. Piture wong tua apik anak wis ora padha gelem ngrungokne. Dulur, nek wis piture ulama, piture kiai, piture ustaz, piture wong tua wis ora gelem nglakoni. Iki sing dadekne murgane Gusti kang akhirnya jagat. Sopo sing bakal nuturi awakmu ora ana kejaba liya. Sing ngelekne kowe ulama ngelekne gambok rungokne. Kiai ngelekne gambok rungokne. Wong tua ngelekne gambok rungokne. Jur sopo sing ngelekne ora ana kejaba liya. Gusti kang akhirnya jagat. Sing arep bedu lakonmu, sing arep ngelekne awake dhewe kabeh. Dulur. Cukup kang ginayuh. Napa kang dados ngendikanipun para waskita winasis linuwe Jawa. Sak bejo bejane wong lali, sak luwe bejo wong kang eling lan waspada. Ayo dulur.
sira kabeh marang masjid, eling marang musala, eling marang ulama, eling marang kiai, eling majelis taklim, eling majelis selawat. Ya iki lho, Nduk. Sing dadene ayeme jagat, sing dadene tentreme jagat. Dulur, kula nitip dumateng panjenengan. Nalikane pole menungso lir kadya gabah diinteringgal, tetep ngadeko jejek oneng tengahing goro-goro. Tetaplah kamu berdiri tegak, nalikane kue ngadepi pacoba sing wujuding maneka warna. Siji. Dulur, aku nitip wujuding jamus. Aku nitip wujuding jimat. Sing kene mbok dadekne gondelan nalikane kowe urip ana ing tengahing goro-goro. Gus, wujuding jamus nopo? Wujuding jimat opo? Jamus ele, jamus, jamus, jamus kali mosodo. Wis dobel aku. Wis kowe penak ngrungokne, Kang. Hai sing golek ukara iki ya remuk iki. Ya Allah, iki pancen jaman goro. Nalika menungso wis gak gelem ngrungokne pituture ulama, kiai, wong tuwa, nggir, entenono ingsun Gusti Kang Akarya jagat sing bakal nuturi awake dhewe kabeh. Gusti nuturi lewat musibah, Gusti ngelekne lewat bencana. Ndeng menungso kabeh padha kalis, entenono titiwancine murkane Gusti nggir, banjir bandang karek ngenteni dina, puting beliung pendel muter karek ngenteni dina. Pendel muter kuwi lho. JTP kan ngono ta ya. Nggih, napa mboten. Kabeh karek ngenteni dina iki lho wis Gusti Kang Akarya jagat murka. Nek wis Gusti murka, njur sapa sing dadi penangkale? Ora ana kejaba liya, nggih. Gondelana jamus kalima sada, wujuding jamus kalima sada kalimat syahadat encepno sajroning atimu, syahadat tauhid, syahadat rasul. Gondelana sampai kowe sowan marang Gusti Kang Akarya jagat iki lho, Nduk. Sing iso gawe tentreme jagat nek menungso gelem bali nang tuntunan lan tatanane Gusti. Gusti. Hai. Hai. Jiro lu pat manem tu malu sungguh sungguh. Seket, sudah masalah. Berarti seket iki besok sing bakal oleh swargo. Halo, Kang, terus. Wes rong jam ki mbah. Sampean ngrungokne pengajian biasane pirang jam to? Alah paling sak jam, punjul sak ibrat, laut kabeh. Gini mbah mbah. Ning nek gendeng ngomolakno tekok jam terus wong gendeng ra roh jam Mbah. Iki sik jam 10 to omongmu. Wong jam bosok. Halo. Wis jam 11. Lah wis rong jam mosok sik kurang. Kurang. Jabang bayi sik kurang, Mas. Halo. Goro anak nakal goro-goro. Goro-goro anak nakal wong tua mikir ngendeng setruk mati goro. Nggih napa mboten? Awak gering goro-goro, goro-goro awak loro mikir gak karu-karuan akhirnya mati goro. Utang akeh goro-goro, goro-goro utangnya akeh kendat gantung diri goro. Ora iso rukun karo tangga goro-goro, gak iso rukun karo tangga goro-goro. Goro-goro ora iso rukun karo tangga duwe gawe ora nek sing rewang nduk goro. Mati orang nek sing layat goro. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Montor apik goro-goro, goro-goro montor apik numpak biayaan yak-yakan tabrakan modar goro. Nggih napa mboten? Ya iki sing damani sing diarani jaman goro. Jaman kala-kala bendu mulakno isine jamanmu dibendu tok karo Gusti Kang Akarya jagat balik marang tatanan lan tuntunane Gusti. Gusti. Halo. Hai. Wis ayo ndonga.
Dengar nggih. Muga-muga manfaat barokah. Pesanku wong urip ayo belajar ndandani atine ben tukul akhlaki. Nek atine apik akhlak tumbuh rahmatan lil alamin akan bisa lahir. Ngene mboten? Muga-muga dulurku sedati gede, sedati sedsi setono dadamu lan atimu. Gedekno jembarno bakal iso gayu kasampurnaning urip, sampurnaning agama. Iki lho pasemon. Jawa jawabaning ukara nggir. Nggih napa mboten? Hakikat makrifat tauhid sedati. Halo. Yen kowe urip ora iso nyiseti dadamu lan atimu minangka dununge sampurnaning ilmu lan kasampurnaning lakon urip, awakmu bakal terombang ambing. Mergo kabeh gudange ana ning jero ati kalbun mukmin betullah dadene atimu kabeh jembar dadi wadahe Gusti kang agar ya jagat. Halo. Halo. Hai. Kalau ada sumur di ladang janganlah kau lewati jeru nduk. Hane kepleset jegur sapa sing nulungi kowe? Oh, bahaya kowe. Halo. Halo. Wis ngene ya Kang ya. Ngaten nggih. Mergi benjing seenek lakon meneh, rek sesuk nang diawake dhewe. Oh, sesuk nang omahan ngene ya. Sing ndonga sinten iki? Sing ndonga kula. Muga-muga mandi. Sing mandi iki sing ngamini duduk sing ndonga. Ngaten nggih. Mulane bola-bola kewarungan embongan tukang main dadu otok, tukang adu pitik, adu doro, kewabeh melok ngamini menawa dungamu sing ditabul nih. Ya. Amini menawa sing dikabul nih. Ngono ya. Bismillah ya Allah ya Rasulullah. Ila hadrati Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin. Sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala kulli sadatina sahbi rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka bismika al-a'zami maktub bin nuril wajhika al-mu'ayyan ada imil bakhil mukolat. Allahumma inni as'aluka bismika al-a'zami wahid biwahdatil ahad wa bihaqqi bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad antus salli ala sayyidina Muhammadin sirri hayati wujud, sirri hayati wujud, sirri hayati wujud, wa sababil a'zami likulli mawjud, salatan tusabbitu biqalbi iman, wa tuhafidunil Qur'an, wa tufahimunil minhul ayah, wa tahtabiha nural jannati, wa nuran na'imi, wa nuran nadari, illa wajhikal karim, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma aslih umatan Muhammad. Allahumma arham umatan Muhammad. Allahumma farja'an umatan Muhammad. Allahumma firli dhunubi walwalidayya warhamhuma kama rabbayana sighara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa dakhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin sirril fatiha. Demikian dulur, kurang lebih mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.